Wah, golek wedang sik iki. Jarene wis gawe wedang wonge. Lah kae. Wih. Uduh pitekmu, Fer. Kah pitekmu kene. Iki cocok. Ndi wedange? Iki. Wah. Timbane ket mau jerene. Mau ki nang dalan anu macet. Rame dalane. Lah. Ki aku ki anu gunku kan sesuk iki rasulan. Rasul anu bersih desa iki lho. Oh. Nah, kan aku arek nggawe ingkung pitik ngono lho. Heeh. Aku pesen pitik jago tapi. Siji ana to? Ono kae, apa kae. Pinten kandang. Oh iya, Kandang ya ono. Oh iya. Milih sing ngendi? Sing abang kae engko, ya. Oh, sing abang. Piro kon piro iki? Karo bolo dhewe. Bangi 250 iki. Wah, 250. Lah iya no. Bayu cah. Kaya entuk wedhus engko. Wis, arek ingkung apa arek wedhus? Gawe ingkung 250. Kapan rasule? Lah iya kan iki sesuk tanggal Jumat. Jumat kuwi rasul. Kowe dolan ning nggonku, ya. Iya, heeh. Nah, nek syaratnya siji ora melu mangan iwak lho, iwak pitik lho. Lho Cik, rasulan kok ora entuk mangan iwak pitik iki piye? Lah, lho tukune wae nang kene kok mosok mangan kowe melu mangan. Ya kowe nek melu mangan ya engko didiskon separo. Lah iya no. Mosok. Lah iya. Lho wong sing tuku nang kene kowe melu mangan piye to? Ya engko tak siape sego karo mie wae wis. Iyalah seret. Ah engko kae. Duh kae wedange lah, wedang putih engko kae nggonku. Di rasul opo iki? Ya pomen yo kuwi timbane kowe ora mangan iwak. Iki separo wae regane ya. Dadi kan kowe sesuk yo mangan iwak pitike piye? Setuju? Ya wis heeh. Ya iya no timbane kowe. Iya. Ngono. Ki wis tak pesen lho aja dikeke wong liya lho, ya. Heeh, karo kowe dadi 150 berarti. 150 ngono dublete ra sanggo 50. Isen ngono nganggo 50. Rada akeh ya. Alah engko tak kei, tau kei segane wis tenangno pikirmu. Iya wis. Timbane kowe ha ngono wae. Kuwi wedange. Oh oke, yo wedangan.